ya Budi. Ya Allah, bekane ibu entek tan, bekane ibu entek tan. Iki kok iso dipeme iki? Ndang dipepe. Aku ki esuk ngrasakno Intan ya Allah, kudu nangis ya Allah. Aduh sih subuh ngantek yamene tak kon mentas ora gelem malah muring-muring. Wis ndang gak keteng nek dikandani ibu men oga, aja ngono toh dipepe ning jaba, Nduk. Iki mesuk. Wis ya Allah bareng ngono sabar ya Allah. Aku ki pendang gagi ning rumah sakit. Mbak Susi apa ndang ngeterno aling ning pondok. Engko bengi gantian Bunda Dewi. Iya. Tugas ibu ki isuk sampai bengi. Ngono lho, Nduk. Mbok yo sing pinter ah, Nduk. Iya. Jarene ngajak gawe syutingan. Bu, Wes tak tunggoni ini kene wis. Bu gak nyoteng gak tan, aku pengen nyoteng apa leh nduk wong sedina-dina ning rumah sakit masa ape nyoteng apa. Giliran apa jenenge? Ngene mah dijak syuting aduh sih dari subuh pemirsa. Aku salat subuh mau kok mereka. Kuwi iki apa dolanan banyu. Dolanan lho gak boleh guyu, Dolanan banyu tok pemirsa tandang mentas kan. Ibu pendang genteni Mama Susi apa pendang ngeteroal. Iki engko Mama Susi ben istirahat. Ya gak melok ya engko ya. Ya. Gak roh tan. Tak mongi engko. Lah jirene awakmu pengen nunggoni bayi. Ya kan ngomong mang aku tak nunggoni bayi, Bu. Ndek awakmu ditekokno Intan ndi? Intan ning jaba. Engko bayi ditunggoni dadi ngangkat bayi. Ngekeki minyak kayu putih ning perut. Mijeti bayi sini. Sini ngentut tulang bayi. Ngono. Aku sampai tunggosan pemirsa nyeluk Intan. Tandang mentas tan. Wis ki mentas. Ayo, siapa pemirsa di sini sing padha karo Intan senengane nek adus ora mentas-mentas. Iki lagu lama pemirsa. Lagu-lagu lama. Jadi ada yang pemirsa kondisinya bayi bagaimana? Alhamdulillah kondisinya berangsur membaik. Ini 2 dokter di pemirsa. Ya 3 atau 4 ya dokter ya? Kalau 3 ya, dokter Iqbal, itu dokter saraf, itu sudah boleh pulang, monggo langsung pulang. Dari dokter dalam, Bapak Sapi belum boleh dikarenakan tensinya bayi naik turun ya, belum stabil. Betul. Saya juga tidak tahu pemirsa, kenapa ya kemarin itu ada yang sakit kena paku pemirsa. Kalau sudah sembuh itu langsung boleh pulang, tidak dideleh di ruangan boten, tapi sebelahnya ibu itu gula nggih. Begitu kondisinya sudah berangsur membaik itu dipindahkan ke ruangan lagi. Ngono. Nek ning ICU kan nggak boleh nunggoni 24 jam toh, Nduk. Karena nek waktune jam 10 sampai jam 1 engko ibu ing jero ngono ya. Engko terus jam 5 sampai jam 8 malam. Kuwi ben istirahat. Jenenge sisiran lho pemirsa, sisiran. Kuwi di bulan-bulan iki ngantek ping 50. Terus akhirnya tak sisiri, yo wis padha ae hasilnya yo ngene iki lho pemirsa. Oh ya, yo ngene iki. Tapi nek sisiran nggih pemirsa, waduh Ayo mateni banyu yuk. Iya, iki setrikane yo rong tak pateni. Kuwi engko salin lho aja nggo klambi kuwi lho. Wis porong, wis. Nggih sepurane nggih pemirsa, wis gawe konten nggih seputar kegiatan pagi ngene iki. Wong yo ning sedina nggih teng rumah sakit ibaratnya sing ajeng disyuting nggih napa le. Wis ayo dipateni listrik ke depan iki ben mancep sik ra apa-apa. Aja. Ora apa-apa. Ora apa-apa ayo. Ben wis tak cilikno kuwi mang. Tak cilikno ayo.
Lho, wis mbok kak to. Berarti ibu gak usah masak ya, masaknya tumbas saya ya, maksudnya mak ning kono ya. Pak, Sopo sing mbok balik kan cuma medeni wong. ojo ngedeni wong. Aja aku yo dadi wedi mbok bah koyo ketemu sapa Ki wae. gak enak kani. Ada lah ini. Ini loh, Nduk. Nah, Ayo. Iya. Pulang yuk. wes aman. Pulang sini. Yo. Wes. Engko salin ya. Mosok ki ngene. Apa? Bu, suwi Bu gak ning gone Rimas sik, Nduk. Wong kahanane isih riwari ngene sok nek wis benar-benar kabeh wis selesai. Wis aman. Wis aman, wis Ayo. anu, lagek, Dok. Yo gak usah tak gekno maem yo. Wis tugas ae. Kan Apa? nek di Dalam. nek dikandani ibu dirungokno ngono. Ibu ki nek omongane mbok rungokno, mbok turut apine seneng. Lo wis balik Al. Karo sapa? Karo Mbak Dewi paling. Mbak Dewi. Bunda Dewi ngetero. Berarti ngetero nang terminal. Heeh. Ya Paling. isuk paling. Besok rene Wis neh. isuk iya. Jumat Alhamdulillah ndek iki yo tekok Dik Susi. Mbak, sekolahan karo sisan mondok ning Cepu ning ndi, Mbak? Enek kok Al Muhammad terus ning gone Padangan. Dadi ki Dik Susi ben mantuk sih apa ngurusi kepindahane. Iya yo. Terus mondoke barang Al Heeh. izin. Terus pokoknya manut kebijakannya pemerintah. Permentah. Kak, sekolahan piye? Soalnya kan iki kan koyo wis sampe unggah-unggahan kenaikan kelas lah ya. Iya kan, ya? betul. Wis ibu pokoknya minta maaf nek dia marah-marah karena ibu kudu emosi. Ngrasakno Intan aduh sesuk gak selesai-selesai. Engko sore gak adus aku. Yo adus lah. Jere sapa gak adus. Engko pamane mulai kok kono jam 09.00 apa jam pira bengi? Heeh. Udah banyu anget. Adus keramas. Engko bengi Bunda Dewi. Heeh. Ini kono. Betul. Engko Mama Susi ndang istirahat. Ambek aku ae, Dek. Mbak. Kowe iki tukang gering. Semaput neh. Malah moyang-moyong neh. Wis pokoke iki keputusan keluarga sampean isuk sampe bengi. Wis gak apa-apa Dek, aku pengen nok Dek ngancane sampean. Aku yo ngono. Iya betul. Ayo. Terus laporan saka Mama Susi di ini yo tak tinggal di ini ning kono. Satu, Intan awan ora gelem turu, Mbak. Jajane es, Mbak. Bener kuwi. Bener, laporan Mama Susi bener ngono. Tidak boleh bohong lo ya, tenan. Ojo ngomong do, adike dimong jak bubuk. Heeh. Intan sing besar kan Tak jak bubuk. ya merem. Heeh. Ya bubuk urip bengi ya mamae rong teko to. Tak ngenekno. Iya nang bubuk nduk langsung tak jukukno guling padha mapan kok bubuk kok. Tenan sam. Oh ngono. Iya kudune ngono. Wes iki ibu tak langsung mandi, langsung menuju ke sana, Intan ganti klambi. Heeh. Kita mangan Heeh. ya. Heeh. Oke. Jus. Jus. Apa? Wes nang ditata. Urut lagi? Iki udah ditata, sing nggone ibu, ini sing nggone Intan. Ku dolanan apa lho, Dok? Hah? Apa? Hah? Soto? Sing nggone ndi? lagi. Oh, gak kepe tak pakai. Kok kono. Wes. Iki Oh, iki dhewekno wae. Iki dari
Mbak Maya Surabaya. Mbak Maya. Iya. Maya Estianti. Ku sing ngebokno ibu ya. Ya wis ngono tata nek ngono tata dhewe ngono ibuku tak lebokne dhewe. Nah, plung. Iki celana-celanane enten neng. Kok nganggo celana ya? Iki wekku kabeh Iya, ngono kabeh. Oh, alah kok sakmono kae. sak tumpuk. Kuwi anduke Nara. Iki punyaku. Oke. Sak nih kae. Heeh. Iki tuh Apa, Dok? Mas Dimas. Bukan. Iya kok betul iki dikek Mas Dimas. Oh iya, anu apa jenenge Deli Wafa. Mas Tom Jerry. kok Tom Jerry, Tom Liwafa karo Mbak Mama Desti. Kok Tom Jerry? Iki punyaku sak tumpuk. Iya. Sak tumpuk gede. Iki nuansane hitam putih, black and white pemirsa iki lho. Black and white iki hitam putih. Iki nggo ibuke. Nggo ibu. Gambar apa iki tikus? Endi? Kucing. Endi lho, Dok? Iki kucing. Iya, kuwi sing saking Repalina, Luwowo. Bude tak berangkat ya. Bunda Dewi ngumbahno motor. Wis dadah, iki adik mandi, iki Yaya mandi ngene. Wis iki Yaya, Yoyo, Mas Al. Tak budal saurunge budal iki mangki. Apa jenenge? Putri Kembang Glagah ki mang Mbah. Sentil. Wis bar porong. Urung lho. Ya wis angkatno iki sik, Dok. Tak jemurin dhisik, Dok. Oke. Lho ya, iku kelambenan model piye to? Sik pemirsa tak dono jenengan. Iku lho, Dok, diplorotno. Diplorotno, Dok. Lah kuwi model piye? Aja dhuwur-dhuwur. Ya lagi gawe ngeklek to. Lho, tak pepene. Ya sik. Tanjuk kok mall sik. Lah, cukup kembul pemirsa. Oke. Ya wis. Oh, alah kan tani sampai kelambine iki diangkat. Mbah kuwi mang jerene kaya apa nindi ngono mah. Itu budal ngarit. Wes, kumbene aja lebok-lebokno wes ben. Kerjaan yang sangat mulia jere sapine wakeh. Usah ki tempat sampah buka. Lagi berdua lho. Mbah ketok kabeh. Ayo. Gimana Yaya tak kon mandi? Nduk nang mandi, Nduk. Mas Al udah mandi sudah. Bunda Dewi ning ndi? Anu apa jenenge? Anu motor, ngubah motor. Motor. Udah mandi. Udah tanyang Bunda. Tak ngancani Mbak Intan kalau. Katoke gak ning kono. Ning kono. Timbang salah, wis timbang salah. Wong panggon kathok kok sing penting lak yo garing lah. Yo. Astagfirullah ya Allah, paringono sabar ya Allah. Paringono sabar ya Allah. Masalah panggon kathok hanger lho pemirsa, arep tak leh ngene lho parake rene. Ku yo muring-muring pemirsa. Madepe hanger gak ngono, Bu. Ngene. Paringono sabar. Aja rempet-rempetan nyenggol kancane. Nah, dirondok gang adoh ora masalah wong yo kumbahan akeh. Maksude iki kan tempate jek Ngene. longgar iya. Wes apik ki. Jas. Wes ta pokoke tiada hari tanpa gegeran karo Intan iki lho. Lah. Aku selalu bermimpi tentang indah hari tua bersamamu. Ki bersama Intan.
Ya, semoga aku paringi sehat ya Allah, paringi panjang umur ya Allah, ben iso bendino dijak geger Intan ya, Dok. Gak, Ibu bocak geger ae. gak mau. Lah bocak apa, Ibu? Gak. Lah iya nek dikandani Ibu, rungono toh. Aku iki cuma memohon muga-muga Intan iki nek dikandani Ibu dirungokno, ora mlebu kuping tengen bablas metu kuping kiwa. Tahu nek mandi ora usah suwe-suwe sak cukupe. Dolanan banyu, dolanan sabun, dolanan Pepsodent. Mbok yo wis kenek wis gedhe iki mbok yo wis kenek dikandani Ibu ngono lho. Ya, aja dibaleni neh. Masa bendino Ibu mbok kongkon ngelingno terus to, Nduk. Wes kumbana coba lebokno ben garing. Iya, ora. Ben nek bondo kok. Ya, Mam. Kok sak mene? Iya. Ditambah neh. Sidik, Mas. Pasti banyak. Nggih, Bu. Mriku mawon. Kan asem-asem tempe, Dok. Bendi, iki Momok habis, tempe. Pak. Momok tempe ae. Iya. Ini loh enak, Dok. Telur. Iya telur ae. Saya tak ambil loh. Mbek momok tempe. Momok. Gak tempe goreng kayak. Soalnya kan ambil asem-asem. Asem-asem kuwi. Ini ya. Mbek ndok. Sendoknya. Iya. Besar tak segoro besar. Enak sambel lo sambel. Ambek tahu. Mendet sambel lagi, Bu. Mbek tahu sik. Iki. Ambek sambele. Sambelnya ya sing iki ya. Sing ndi ya sambelnya ya. Iki padha wae. Boleh. Sana ndene. Wes, ayo jangan yang rono. Iki lho, Dok. Iki lho. Iki ana asam-asam tempe. Iya iki. Itu ngopo? Ini Iki mak amen piye ya tek iso. Tahu iki. gak guys. Aduh. Tapi aja mbek iwake. Ora iki asam-asam tempe. Iya, wis ki. Asem-asem tempe. Makan. Dudane sithik. Wes. Iki sop ibu ndek sore ka sop. Iya, wis duduk. Iki sop. Wis duduk nang kono. Jangan lupa berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana Bima. semua. Lah iku ndi? Apa sik ndang mansik. Makin Iki sayure akeh pemirsa. Gak apa-apa ya pemen saya maaf Iya, ya. gak apa-apa. Enek telur, tempe, tahu. Tak jajal sih. Masuk wis dijajal bismillahirrahmanirrahim. Monggo maaf pemirsa, monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Warnanya bisa pun ada. Nah, iya. Mana ibu-ibu? Mana? Misal ibu sarapan nganggo wrap seger nggih. Ya bau wrap ya. Bisa. Enak ibu. Kayak masakan ibu enak. Iya, alhamdulillah. Nek intane senengane cenderung nganggo kuah, nek mak. Dulu ya. Betul. Enak ini jangannya.
sehari bu. Di apa? Baju. Yo, ditentukan rumah sakit ya. Di ini nasi halus, terus enek sop wortel, terus minumnya pakai sendok dulu, diukur. Wah, diukur. Kalau oleh sembarangan koyo intan gerucuk sak gelas mboten. Aku saiki wis ora ngombe kopi kok pemirsa. Dek kae ngopi terus aku. Dek kae ngopi terus aku. Gak apa-apa, nggak tahu. Saiki wis ora wis. Waktu kecil setap terus tak ombeni kopi. Gawe dhewe, goreng dhewe. Kopi asli. Ketagihan sampai gede. Lagi mendek yo mungkin setahun ini loh Intan kopi. Aku seneng ngomong. Ketagihannya dalam arti ki goleki. Isu niku njaluk kopi. Nanduk dhewe dadi ki sing ngerti ukuran perutmu ki kan awakmu to. Golek cemilan sing ning ngarep kono ya. Nek nunggu-nunggu mbahi ngek cemilan. Alhamdulillah, cukup tak menit, cukup. Selalu jaga kesehatan ya pemirsa, dimanapun jenengan berada. Nah, awak sehat beraktivitas apa insya Allah enteng. Betul. Saat badan kita sakit, permintaan kita hanya satu, pengen sehat. Jadi jenengan sing diparingi sehat, selalu dijaga kesehatannya ya pemirsa. Pun ngono ae. Dah golek cemilan opo? Golek isih. Susu. Ini sabun pemirsa. Bu aku pengen iki. Apa Tapi itu? tak panko. Oh iya juga. Piro satu yo. Repa tak tukokne ora gak usah yo Repa pulang ya, gak apa-apa nek tinggo cemilan kok to. Karek pengen nduk cukup napa. Cemilan iki lho kan ning kene to. Oh, Bu anak sing cilik, Bu. Apa-apa. Karek nek kunciran piye? Iki lho, Dok, kacang atom. Ngene iki lho, Dok. Intene. Ini nggo cemilan ya. Bu, Apa? tuku iki tapi engko tak lebokne ning kulkasku dhewe. Wih, terseram. Dah. Air minum. Aku tak kek ning kulkasku Heeh. dhewe. Air minum ki lho. Ya. Jenenge rarutan. Iya. Merek nyegar. Wih. Jadi Nyegar. Panas. Apa nek? tahu. Iki gak senengane men, Nduk. Ngene iki. Heeh. Tapi aku langsung nggowo ngusake iki. Ya salah sapa ra nggawa iku tas kan ning kono mang ya nek tas le. Kok iso? Iku lho ngarepmu iku lak ya tas lah, guys. Ora nek ilang, sampe nek gedene nek ilang. Nggih pun pemirsa, kuncirane wis mbok coplok nang apa. Nggih pun pemirsa, demikian guys konten cerita hari ini. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga sakit sampai sembuh, untuk berjuang terus maupun yang diberikan omongan yang saleh-salehah ya pemirsa. Intan pamit dulu guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuncirane iki lho, iki kunciran. Ibu jaluk Ora, Intan naik. Oke.
Ora. Yes, pemirsa pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus dulu, aku entar ngancani ibu sampai malam loh ya. Aku ngenteni Bunda Dewi uploadan Bunda Dewi. Apa iki? Iki ndok apa iki? Iki ndok apa? Untuk pulau. Ndok kolo. Ulo apa, Je? Semua. Ulo singo. Iya. Ya. Ini pakai nang kulkasku kendilan. Iya. Terus dulu ya. Terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.